masalah. Lah tanduk iki boten menapa kok ngono. Niki Pak Pujo saya kepareng lenggah napa sampun kondur. Monggo Pak Dewan badhe request menapa napa badhe minggah nyanyi piyambak. Kula nderek niki. Munggah. Sugeng dalu Pak Dewan. Mike Mas. Wilujeng dalu limbuk mau Pak Gareng. Anu Pak Petruk. Oh Pak Petruk. Nggih. Malah aku sing digarap sing di omah nanti kodokan. Lah nggih. Ora sak perangkate. Bola-bola request aku rasa nyanyi. Wakil penyanyi sidene bae. Request menapa Mbah? Derek kula niki namongan. Apa? Kempling. Rondo kempling. Ora aku wis tuwa. Mboten napa-napa. Tuwa aku. Sing nyanyi sindene aku gak nyanyi. Ngadeg sindene. Oh nggih, monggo Derek. Sinten jenengan mang milih? Gak ngerti jenenge aku. Teko kae Mbak Yu kuwi, Mbak Suliem. Senengane ning gone ngene iki ya nek penyanyi bisine nang wedi. Ati karep bondo cepet dan kekotekan. Guru mangsan wong pidak pejaraan bagus ora bagus, duit ora duwe, pangkat ya blas. Wis tanyakan iki kangku sing tuang sendiri, Mbah, salam ndi. Tenan di ora wani tenan. Ayo ngecek salah siji loro. Monggo, Mbak. Semeneng. Pak Lurah. Duh. Bapakmu mulai digarap terus wedo nang ndi perangkatnya barang mau. Mbak Ayu pada kita pergi kadang-kadang cinta bayaran Pak Haji dewean apa orang lebih kami pulung pulau dengan kami